Bapak, Ibu, dulur, sajak panjenengan sampun kangen lan ngenteni nopo sing ajenge dipentasne keri dhewe saking guyon waton Cak Percil. Sareng-sareng dipun tonton kemawon Cak Percil dalu menika kalian Cak Kuntet badhe gojek lan guyon napa wonten ngarsa panjenengan. Tetep sesarengan kalian. Guyon maton. Masuk, Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng-bareng hadirnya biar mata saya. SCD Malang Raya, selamat Kijang. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Selamat Kijang. Sembuh lah. Nggih nun sewu sing wingking kersane ngertos dados sing ngajeng menika wangsul mawon. Anu sing ngajeng anu lenggah mawon. Nggih sing anu nun sewu niki wonten. Malah balik nang. Balik ora balik piye anake wis nangis seket mau kok rumah saku njaluk susu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggih kalian pertama kali pinanggih kalian kula Cak Percil guyon maton kalian Cak niki santet niki teng daleme Bapak Sudarso kalian Ibu 02. 02 iki apa? Alah ki alamate jare. RT iki lho. Asem tenan aku alik sorry bos. Nggih
Bapak Nur Santo kalian Ibu Tarminarsih luar biasa Mangunrejo Kepanjen Malang leres nggih. Wah, acarane apa Mas Percil? Acarane nikahan menika Mbak TV kalian Mas Sony. Tipe. Sing Iki lho, TV Mas Sony duwe anak digitek tapi kok. ponakan LG. Iya. Mbak Bivi Arista kalian Mas Purnawan luar biasa Malang melawan Jember. wah wis Iya pernah? iya Sing sitok sing wedok Malang. Malang Jember Majer Ya lah luar biasa. Majer biasmu. maksud iki singkatan iki lho Ya singkatane tok to. Tapi didongakne keluarga dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Didongakne maneh Mas Kuntet. Didongakne apa Tet? didongakne muga-muga kabeh sing rawuh iki khususé manten sak keluarga diparingono magfirah Amin. mahabbah Amin. nikmat lan ridho dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pak Nur Santo iki luar biasa. Luar biasa. Nur iki kangaran nur kuwi cahaya. San santoso selawase. To duwite ditoto ge bayar awake dhewe lho. Lah iya bener ora kena sapa wawu bener ditata ora mecer-mecer Ora mecer-mecer ora ditutuli pitik ya Tet ya. maneman ngono Kalian Ibu Tarminarsih matur mbah nuwun Ibu Bapak sampun nimbali kula luar biasa penonton ribuan yang hadir penonton sakmene iki lak ngomong amin pisan mesti kena bulan Tet. kinabulan Iya no. mesti kinabulan Kinabulan wong sakmene mbane kuwi Tet nyenengne Pak Nur apa iki jeneng Pak Nur Santo iki nyenengne masyarakat nyenengne warga itu luar biasa. Pak Nur Santo sak keluarga sehat walafiat Allahumma Amin. Ya ora. tambah rezeki kang agung kang barokah Allahumma Amin. lan muga-muga ditambahono bayarane dagelane Allahumma Kowe rumah saku tak biacok cengelmu wis lunas ya, Dik. Wis to? Wis ketbeknane kok tak entekne. Muga-muga krungu Pak Santo. Lah nyapa? Aja sampe turu lho, meneman lho. Lah nyapa? Lho guyon maton tak percel CS ki kondang apik-apike campur sari. Sing ngomong sapa? Lah aku no. Sing ngomong sapa? Aku. Oh sing duwe aku meneng ae nyapa lambemu ngomong. Maksud iki tak lah. Ora usah mbok unggulne. Wong iki paribasan urip iki kaya kacang lho. Lah nyapa kacang? Kacang sing mbok bathok ndine? Lho jerone. Lah kulite mbok bathok ora? Enggak. Wong iki aja ndelok kulite ning didelok isine atine. Lan tanggung jawabe lan kasih sayangi. Contone Mas Manten karo Mbak Manten. Sampeyan dadi manten saiki Mas Manten tak omongi wong lanang kudu sing tanggung jawab karo bojone paribasan. Wong wedok ki ngalor sing lanang kudu ngerti. Rungokno kuwi. Nuturi apa nesu we? Nuturi ora usah mendelak-mendelik. Aku sedih. Irung mbok mekrok-mekrokne. Arencene mekrok irung kuat ta jiak. Lah nuturi ki sing tenanan, nuturi ki sing alon, dadi pemimpin rumah tangga, sebabnya wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga. Lah, wong lanang kuwi babune wong wedok paribasan. Wong liya ndak Lapok ngono. Lah kowe rene megawe. Lah kowe rene megawe golekne sapa jajal? Lah golekne bojoku. Lah iya babune bojomu berarti. Wong lanang iki tak omongi Mas Manten, aku iki tenan. Aku lak nek manten anyar iki gregeten aku nek. Manten anyar ngene iki lak diomongi mantu-mantu. Genep 2 tahun 3 tahun lak Awakmu kaya tau manten wis ngomongi Mas Purnama karo Mbak Vivi kaya tau manten. Kancane wis ping pindho kok. Awakmu pisan apa? Berarti awakmu ya wis pengalaman, Jen. Ngene iki lho bar munggah kuade. Tadi malam pertama, wong ya kok tau malam pertama. Wong mantene tangkepan kok. Goblok malam pertama ya tahu ormas aku. Aku iki nanggap ora nanggap campur sari dat. Nanggap apa? Wong watuk. Tanggap wong watuk 3 dina 3 bengi gragrok-gragrok kaya mangsaku. Iki won 1000 kaya Mas Purnawan. Tak omongi Mas. Iki tak omongi teko resep teko gene percil. Sesuk lak ditekoki wong-wong resepe sapa? Resepe percil ngono ya. Malam pertama. Untuk membahagiakan seorang istri. Lah, wong wedoke bene sampe keluget. Tak omongi sampean. Ya apa yo ngerti. Lah nyapa lho? Lah aku ngomongi kae. Iki lho kluget-kluget cacing kuwi jenenge. Kluget-kluget iki apa? Tak omongi Mas Pur iki tak Ya, omongi. Mas Pur iki resep sing utama iki. Dadi sing pertama kuwi lak wis resmi ya. Aku ngomongi wis resmi.
Lak wis bar teko kuwade. Ngene iki umpamane ning jero kamar enek sapa-sapa, kuwi lampune patenono sik. Lah umpama dipadangi nyambut. Dipadangi ya ketira te goblokmu tak bacok ngelmu tenan takon nek iki aku ngomong yo takone tak idoni tenan bosok kowe malah. Urung pengalaman kok. Ngene Mas, dadi apa ki lampu dipateni, kamar dipateni to. Kamare lampune kamar dipateni. Mari sampean golek kembang. Kembang apa? Kembang telon. Mangantil lho, Tat. Ya, lah aku ki takon. Manten lanang, manten wedok ben kumantil jero ning ati. Lah ya ngono. Golek kembang kantil lah. Sapa ngerti awakmu golek kembang kantil kembang telek-telekan. Ora mambu. Lambumu kembang kantil lah iso tuku Mas, tuku ning pasar. Piro, Cil? 3 ton. Wah, kemen yo. Iki ya ge mendem mbokmu kok. Ya cok gasmu tenan iki ngomong. Aku ki ben paham dulur kene ben paham kira-kira pirang-pirang wiji utawa pirang on. Ora usah on-onan iji. Iji, 3 iji. 3 iji ki apa masamu? 9. Genep ana 9. Mari ngono Mas. Kuwi kan kembang kantil kuwi terus mari geceken. Digeceken nggo apa? Nggo apa? Ngendasmu lho kok masamu. Yo nggih gecekan lho Tat. Yaklek iki enek watu. Wis tak gacok ndasmu lho. Ning ngono nesuan. Aduh. Digecek Mas. Iki digecek kembang kantil digecek cek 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 ngono to. Mari ngono terus dikerem anu dicikuk karo tangan seret karo digowo. Terus digo ning ndi? Ya gono digo ning ndi? Gowo ning anu ngarepe marata dublakne ning ngarepe kok. Digo ning kamar lho Tat. Iya iki takon bener jelas sik. Digowo ning kamar dilus-lus Mas. Apa nih sing dilus-lus? Serut. Dilus-lus apa nih? Ibuke. Oh. Ibu marata. Apa? Iya. Aku ki takon kowe sing gregetne kowe gregetne. Lah umpamane nek ana penonton tak tinggal balik kowe. Nyapo tinggal balik. Wah, sing bayar sapa? Aku ngomong piye? Umpamane nek penonton tak tinggal balik kowe tenan. Lah ki enak Tat. Iki dilus-lus kuwi ning cagake lho Tat. Cagak PLN. Iya, nyetrum mbokmu kok masa. Cagake kasur lho. Oh, cagake kasur. Amben. Gak cerita aku mbok tai ae. Sumpah kancane cerita mbok cagak iki tai. macam-macam cagake. Iki cagake dikai kuwi. Cagake amben. Ah, cagake amben kan papat to, Tet. Iya. Dilus. Mari ngono bojo dilebokne belang. Dilebokne ning ndi? Penjara. Oh, berarti manten langsung lebokne penjara. Ya, kono to diitek-itek cengele. Dilebokne kamar. Jangkruwe. Ya dilebokne iki macem-macem, enek sing dilebokne kamar, enek sing dilebokne rumah sakit. Jelasno dilebokne kamar, Mas. Dilebokne kamar Mas Kuntet yang ganteng. Nggih, makasih. Ya Mas Kuntet ya. Dilebokne kamar mak beleng, manten lanang metu sik. Metu ya, metu det ning pasar golek anu ki lho Mas, apa ki jenenge godhong. Godhong apa? Godhong jati. Wah, ngono diosok-osok rene diatel. Godhong pandan. Tak idoni lho. Godhong pandan ya jelasno godhong pandan. Godhong pandan. Kamu ngomongnya godhong tok. Mari ngono apa kuwi jenenge ndok bebek loro, tempe bosok sak iris, madune 2 sendok. Wah, kuwi gawe apa? Mas Kecil gawe apa? Dike popok peteng lho. Dike jamu. Jamu. Dijus. Jus. Terus diuntal utawa diombe. Mari diombe. Kira-kira sak gelas ya, cukup sak gelas diombe. Lah ya ora no. Piro? 2 drim. Oh, 2 drim. 2 drim, Mas. Setengah gelas tok lho. Setengah gelas. Lah sak gelas ukurane jamu. Ukurane jamu setengah gelas ini digelegek bismillahirrahmanirrahim, digelegek mak gelegek sak jam sampean adus keramas. Adus. Iya. Wah, adus keramas Iya no. ben ketok bersih. Ben ketok resik. Sebabnya arepe malam pertama. Dadi terus adus. Dan mari ngono terus akhirnya koweri kok. Apa ora iki apa to kudune jangkrik. Terus akhirnya mari adus kan bojo ning kono. Pengen meneng ae. Kok kon meneng. Bojone kon mlayu-mlayu sik. Mlayu ning ndi? Ya ben ini lapangan kok, ya ning jero kamar ada olahraga ngene. Ben ketok fit. Nah, bojo kon ngene. Mari ngono ngenteni sing lanang. Sing lanang mlebu kamar mak. Bleng. Omong-omongan sik. Aja kesusu. Delok reaksi jamu iki mau ya. Reaksine. Karo bolak-balik slentik tak tok. Apane sing slentik? Ndasmu lho. Dislentik ngene iki mejane lho tak
tok tak tok maratuwa ben turu dhisik. Oh ngono. Umpamane maratuwa ora nyauri, berarti maratuwa. Berarti lah maratuwa ora Iki berarti turu. berarti sek wesan. Ya terus. Mari ngono terus meneng kan ngomong-ngomongan. Samane seneng aku sebabe opo? Pokok dirayu. Piye carane bisa mesra ya? Ning rayu. Oh, apa tak samane seneng aku sebabe opo? Omong-omongan sing mesra. Mari ngono tadi ditemok. Apane ditemok ya? Untune tadi cepot. Irunge iki weke sapa, Dik? Iki weke aku. Ngono kuwi terus mudhun barirung. Mudhun terus mari ngono janggut. Iki weke sapa, sayang? Iki wekmu ya, Mas. Ya. Mari janggut mudhun nah. Ya ora? Ya. Aimu. Kamu lho. Dadi bar kene terus ya, mudhun. Dodo. Dodo. Iki weke sapa? Bareng ngono bales ya. Iki wekmu ya, Mas. Pengen. Iki ngomongin terus mari dodok terus weteng. Weteng. Iki weke sapa, Dik? Aku mbone sing lanang to. Iki ya wekku, Dik. Mari weteng terus mudhun nah. Mudhun Lan sak liya-liyane. Sembarang pokoke mudhun sampai teko pucuk jempolan. Jempolan. Mari jak omong-omongan, mari ngono kon glundung, wong loro glundung-glundung. Pemanasan dan bulat apa piye? Pemanasan ning aja tempuk sik glundung-glundung ngiwonengen omong-omongan neh. Adik sayang tresno ning aku tenanan pora. Jak omongan mari ngono bar lak wis keringetan adus banyu anget terus keturon ra sida. Lek kesuwen omongan glundung barang keturon itu akhire. Iki resepku Mas, pokoke tempe bosok sak iris madune 2 sendok. Apa ki ndoke kuwi loro, ndok bebek. Tambahno ndoke jaran 3. Lah, kuwi termasuk teletong, Mas. Ih, rupane kok teletong kancaku. Kok rumangsaku wong ki manteni sementing manten mau lho, Dan. Bisa dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Sing penting sing wedok setia karo wong lanang. Apa saja dikatakan istri, apa dikatakan suami. Suami. Surga untuk anak maupun istri. Bener, Pak Dad. Istri. Istana tempat ridho ilahi. Lah, iya. Jadi ridhone sing wedok, ya ridhone Gusti Allah, sing ridhone sing lanang, ridhone Gusti Allah. Kita hibur masyarakat. Metu kudu pamit. Kita hibur masyarakat, Pak Dad. Oke, siap. Terima kasih. Ndi aku nih, Aku nih. Kono lho, kono ning Wade lho. Ning kene lho kancane ning kene. Lah kowe ndi kowe? Kene. Nesu. Ngono nesu bundate. Wong meneng ae lah kok iso. Lah nyapa ngantene kancane mbok wil-wil kok rumah sakit. Pakai lagu deh. Lagu teman. Oke, siap. Lagu pengantin baru ya. Oh, siap. Awakmu apa, Dat? Melodi no. Wah, rupamu kayak ngene dadi melodi. Masyaallah, njaluk melodi apa? Males ae. Bisa Dat. Males ae nek apa-apane. Iya. Aku bass. Iya. Oke, siap. Mat. Piye to kok ora iso ngerti lho. Teng. Oh, aku teng. Ditungakne mantene ndang gelis meteng ngono lho kok ngangel men kok Mas aku kok ora usah angel-angel. Urip ora usah angel-angel. Dem. Hawane adem. Arbane adem akhire meteng. Iya. Ken. Tang. Kakang meteng iki kudu mangan kentang ben vitamine sehat, bayake sehat. No. Ken. Ceng. Ki apa tegese? Tegese wong lanang kudune sing kenceng tenan lak wis duwe anak. Kencengno Mas, aja sampe ora kenceng. Dadi ini lemes sampe ini arep kerja kurang fit. Kudu sing kenceng tenan. Madhepe ana, penontonnya kasih kono madhep ana. Lambene. Dan. Kowe kan wis tak omongi, aku mikir mau jembuk ngenekne. Ya bene to, remek kok lak padha karo bojomu padha prongose to, Dek. Ngono kok ya nesu karo kancane kok rumah saku. Nesu. Arep nyamuk. Ayo, Tet, kok nyanyi karo Mas aku. Tanggap larang-larang ning kene meneng ae, gacok cengelmu tenan kowe. Kowe ditanggap larang-larang lho
ora usah anu niki ditanggap. Wong ditangkap iku kudune sing tanggung jawab. Apa-apa iki tanggung jawab. Keri lho goblok. Ya sak-sak nih. Mas. Hey. Enak undat malam ini malam terakhir bagi kita. Untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau nanti wong edan mas aku wong edan pengantin baru Salli wa sallim wa barik alaihi. Malah ndonga selawat sih. Dadi ndonga. Iya, sorry. Kat ngono nesu lho karo kancane karo Mas aku. Malam pengantin baru. Nadane beda neh ngudat padha. Tak golekne liyane. Wong pedhot iso ngudat. Tak golekne. Jajal awakmu iso apa ora? Jajal. Malam ini pengantin baru. Jam 7 sore wis mapan turu. Ngarep-ngarep dayoe ndang metu. Pengen buka sing lemu-lemu. Ini bahasa Indonesia. Coba bahasa Jawa. Lah ya pinter nae dhewe. Saiki basa Jawa. Sembarang. Manten anyar coba. Ceritane kemanten anyar. Ngarep dayoe wis endang buyar. Manten loro mlebu ning kamar. Pengen buka Barang sing anyar. Manten Mas Purnomo wonge pancen ganteng, senengane panggonan sing peteng-peteng. Manten wedok atine gerengseng, barang ditemok Mas Pur metenteng. guyu Mas Pur. Manten wedok atine greget. Iya. Yo ngenteni ya. Iya no. Ndelok manten lanang lambene digeget. Mari kita tatap ijo paling dah. Manten lanang watange senep, weteng dipijet unyile uget-uget. Ngono ya Pak dadi. Dadi didongakne mantene dadi apa ki dadi Sakinah Mawaddah. Sakinah Mawaddah lan Warahmah. Kalau nyanyi tadi banyak yang penyanyi-penyanyi tadi nyanyi lagu anyar. Oke. Wis alon-alon ini. Oh iso ya? Lah. Aku mundur alon-alon. Bisa lah. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa kekasihku. Rindu. Lho itu kan dindi to Mas aku. Piye ta lagumu ki lho Mas aku tekan dindi to? Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa kekasihku. Rindu. Lagumu iso ta murat mari to. Jajalan. Aku mundur alon-alon mergo ngerti karo sapa kekasihku. Rindu. Iya adat penak. Rindu menyayat kalbu. Rindu ingin rasanya menyatu. Ora percaya. Pemene lagu ngene iki
Lah aku kan pinter. Aku ngene iki lagu-lagu ngene iki digawe lagu iso. Umpamane awakmu lagu sing anyar napa? Bendera. Yo ora. Kata-kata sing arep penonton akeh iso njelek lagu penonton akeh iso. Oke. Jajal nadamu apa A? Amin. Ning su ya. Ki ning rek lho. Ya kirek berarti. Nesu ndate. Penonton selamat malam. Penonton selamat berjumpa. Hatiku senang di malam pertama. Luar biasa. Iso ya, Dat? Gila, penonton. Kamera, lagu kamera. Kamera Sony jenenge. Ya pinter. Tadi sampo pinter ta. Dadekne seneng atiku. Kabeh ning kene wis rame-rame. Ndelok aku seperti kamu. Piye to kok Padha karo kancane iki saudara semua. Lah berarti lagumu karo laguku beda. Nek lagumu golekno apa ya kene? Ndero. Mas, Ambanyuwangi Mas, Ambanyuwangi, oke? Gendera Nyapa to gendera? Lho, jarene kok gak lagu tak gacok gas luar Iki gendera lho. Iya. Paham ora? Iya. Terus piye to dat ngarepe? Hah? Gendera berkibar di hati yang sangat dalam. Jerune sepiro? Jeru padha karo lautan. Hatiku sangat riang. Ini bulan Agustusan. Kelap-kelip lampu ijo, kelap-kelip lampu putih. Aku seneng kowe ojo nganti ngalih. Enek bakul cilok lan enek bakul pentol. Aku lan kowe ojo mepet mengko mbedosol. Iki acarane manten kabeh ojo kudu leren. Atiku wis gak karuan kepaten. Aku ngono ya no seneng iki ya ro campur sarian. Empurine mesti nampa bayaran. Siji tambah siji Kuwi ngono jare loro. ati karo ati. Atuke aja nganti logro. Loro tambah loro. Kuwi ngono jare papa. Yen wis dadi jodoh Bojomu untune njepak. Aku lagu iki tawur atas aku iki. Cacah untung lho nyambung karo aku. Lah awakmu pedhot le. sing penting ki pas ngono lho. Awakmu tenan. Lah ning kene iki jarak kene iki Malang itu senimane luar biasa. Seniman kene. Lah ning kene kene reok. Reok kene. Iya no. Terus tayupan. Tayub wis kondang. Wah. Terus apa ki jenenge jaranan. Jaranan campur sari. Jaranan sing dileboni kuwi lho, Tet. Dileboni apa? Pirtus. Goblok kuwi dileboni jin kuwi lho, goblok. Dileboni jin. Dileboni jin. Jin setan pritayangane lolo Banaspati rembayak kacang ijo. Iya. Kowe iki ra ngerti apa. Dadi wong iki mbok sing paham. Oke. Wong sing paham. Contone kaya sinden 1 2 3 4 5 6 7. Ini iki bojoku, Tet. Tenan. Berarti kono ora percaya. Lah iki mbakmu. Anu bojone Mas Percil nggih? Nggih. Astagfirullah. Berarti aku gak salah lihat nih. Subhanallah. Nyap, Tet. Kuwi tenan lho, Cek. Aku gak goro. Apa, Tet? Gini. Kowe ngedek-ngedek Aku gak goro. Iki ruh mripatku dhewe. Apa, Tet? Ababmu lho. Nyapa nek Tak takoni, kuwi nyapa to kok ngono kuwi no. Aku kademen Mas, aku butuh kehangatan. Ngene lho, Tet. Ora usah ngomong ning anget-angetan. Loh, piye to tenan iki Sing penting aja nganti jangan. Iki ora fitnah. Diingi aku ruh bojomu turu karo Parman. Tenan, Tet.
Di apane kuwi? Lah, Masya Allah. Tekonono dhewe ora percaya kuwi. Lah kok iso turu karo Parman sapa? Lah, nyapa to Parman sapa? Tekonono turu karo Parman. Nyapa? Aku butuh kehangatan Mas Kuntet. Terus ditinggal Mas Percil pirang-pirangne dina aku butuh kehangatan, aku kademen. Akhire turu karo Parman. Kowe kan aku karo bojoku kon tukaran ya. Moh. Aku wis seru. Kuwi bareng kocok to. Tapi untuk kuwi tok, bener tuku parem kocok, Cil. Lah, ini awakmu ora ngongkon sapa-sapa. Lho, numpak becak wong loro. Jangkrik. Tuku parem kocok iki tenan. Bojoku napa? Numpak becak wong loro. Asem tenan wong wedok sak kaya ngono kuwi. Heeh, ana tung becake lah sapa sing nyurung lah. Iya. Sapa dah? Marek ngono turu. Tuku karo Parman, numpak becak wong loro. Masyaallah. Aku tak turu. Turu piye? Aku turu. Iki nganggo basa. Turu piye? Kula badhe tilem Mas Kuntet. Tilem piye? Tilem kali seran. Apa? Tilem kali seran. Wah, lah iki lho, urung ngerti aku. Sing basa melipis karo aku. Napa yang ning ndi? Bareng turu tuku parem kocok. Wis numpak becak. Kok iki saiki pamit? Nggih, kula pamit badhe tilem kali seran. Wis ngene wis. Iki lak awakmu serani sapa? Kuwi seran anu kuwi lho. Apa ki jenenge tukang adol sapi kuwi? Iya, sing ngomong sapa? Seran. Lah kalau sapi molak sing ngomong sapa? Lah tilem kali seran. Maksudnya rong serani lho. Piye to, Ran? Tilem kali seran. Kuwi basa karo aku. Tilem kali seran. Walah duduk seran wong lanang to. Lah ku sing ngomong sapa? Duh, aku tiwas sampe nesu iki mawean. Jangkrik undati. Wong dina Parman ae. Ya timbangane mangan. Lah ora perlu wong mangan. Wong kaya ngene iki, wong wedok kaya ngene iki, kudune awakmu duweni wong wedok sing kaya ngene iki. Lah nyapa? Lho, iya ta. Lah wong wedok kaya ngene iki palibasan njaluk apa? Lak musuh Percil tak tukokne le. Pokoke aja nganti mundak saka 5.000. Ya kuwi padha ae, kuwi jenenge ora setia karo wong wedok. Lho, setia le laku le. Lah lak awakmu ora ana apa-apane. Lah lak aku karo awakmu iki beda kahanan. Lho, najan bojoku merongos ning aku setia lho, Cek. Lah lek setia merongos ora ya percuma. Apa neh iki? Bruduk ngalor. Bruduk. Wis ngerti nek tandane aku nuthuk bende pusaka. Masyaallah, anyar. SS. Wayahe. Angsurane. Aja sembrono. Iya, Pak. Awar-awar. Wara-wara ya wara-wara. Jadi goblok. Wara-wara. Wara-wara. Lah, ngono kok. Kowe ngerti apa ora? Aku utusan saka Bupati Malang. Luar biasa. Wonten dawuh napa? Anu Mas iki. Iya. Boten doy. Boten. Boten Mas, boten. Tumbas kelambi. Boten Mas. Boten numpak sepur. Boten. Boten numpak bis. Boten Mas. Boten ngeten. Gugu ngalor. Boten niku. Masa bengi iki kobong-kobongan ya Mas? Boten butuh arit. Wis ora usah gawe apa-apa. Kuwi kurang ajar kuwi. Lah jenengan kok beto ngoten niku napa Mas? Utusan saka Bapak Bupati golek jago. Salah, jago. Loh, kata teng pasar, Mas. Pasar oke to Mas, jago pedotan kuwi. Ora ngerti basaku. Golek jago sing bakale mimpin ana ing desa Sanggrahan kene. Masyaallah. Iki lho bocah kaya ngene iki lho. Iki mboten disumeti korek. Mboten. Dipun. Nek tak sawang-sawang awakmu karo awakmu cocok melu sayembara iki. Nggih. Ki soalé hadiahe gedhe. Napa? Sapa kok sing menang? Iya. Buanter ram lho kancane sampe bledos-bledos ndase. Sing menang bakal entuk apel 1 kilo. Mending tuku ae le nyam. Engko tuku ae. Nyapa hadiah apel 1 kilo. Kuwi hadiah hiburan, Mas. Hadiah utama. Kuwi iso diunggah nikaji. Masyaallah, alhamdulillah. Gelem Mas. Gelem? Gelem. Siap? Siap. Ning aku ora butuh kowe ijen-ijen. Tak kei kesempatan golek pasangan.
Bebas milih. Aku pilih nama Mas. Lah nyapa kok kamu bukan milih? Milih dhewe. Kowe sekarang sama ta? Lah, Kowe sing gede ya. lah awakmu sik, engko aku kleru milih. Enggak awakmu. Aku wis biasa standar ya aku. Aku ya karo lho jangkrik kuwi bojone kancane. Jare kok kon milih. Liyane, ini dipentas. Yes. Jangan membawa keluarga di atas pentas. Udah oleh. Kalau yang sudah namanya pentas itu adalah milik umum. Mas Dalam pentas milik umum mulai ya dadel duel ke bocah. Mas iki. Apa, Mas? Pilihno aku, Mas. Nek sing cocok karo sampean pojok iki deteke padha, dhuwure padha. Mripatmu PC. Lho iki kene ndek musuh dhuwur ora jonjeng Eh, ya. mosok kowe rong dina kok PC tok. Lah ya Dek iki golek londo kok sing dhuwur. Cocok ora? Lah, Dro, api Dro. iya, Don. Sayang. Alah Iya. Kowe ndang milih aja kalah, kowe aja kalah. Aku pilihno. Milih tenan. Aku pilihno wis manut. Oh, aja sing gede ta. Nah, kene bojoku enek. Jare manut. Ah, wis. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Ngene. Kowe iki nyapa to nesuan. Lha mosok bojoku dhuwur aku ya ndek ya ora apa-apa setia. Lah kowe dhuwur api lagi lemune tok. Tangane sok cagak PLN. Ya ampun serasi. Mas Kuntet kalian Mbak Erni Iya. kalau dipandang begitu serasi, pasangan yang ideal. Mas Percil juga begitu. Oh iya. Iya. Iki Apa, Mas? nggo daging sapi ning ndi? Nggo ning ndi iki? Didol kitalan kok. Ya rasa nesu ngono kuwi. Persiapan untuk pasangan masing-masing Siap. tolong disiapkan peralatan. Alatane opo? Iku lho. Jangkrik. Dek. Iki ya. Apa enek to? Enek karo jagoan kok timbo iki jane. Bukan mbah-mbah ya kancane. Iki pertandingan bergengsi. Aku dadi apa? Aku apa? Bapakmu yo petinju no Mas. Wah, alah tinju to. Tinju. Ngalah tak tonyo dasmu bosok kowe. Ya sabar sik, sabar. Aku Sabar. Ya, Mas. Aku percaya padamu walaupun kamu endek. Aku Ndek iki yakin, aja dikatutne. aku tahu Heeh. kamu adalah pendekar Pendekar pendek dan mekar. Ya apa-apa, Dek, sementing aku sayang. Oke, sebentar. Ya, aku terima kamu Tak apa siarkan adanya. dulu. Kamu harus kuat. Oke, good next, ladies and gentlemen. My father, my mother, my brother, my sister, my Muna. Cuma dindi ta kowe? Lah kan nenek mainin Mas. Oh, mayu ora yo main naruh main remi. Pertandingan bergengsi memperebutkan sabuk emas dari sudut biru. Ada Cak Kuntet. Tepuk tangan buat Cak Kuntet. Dari sudut merah, inilah petinju legendaris kita, Cak Percil. Oke. Sabar. Kosek to Mas, urung apa-apa kok wis. Tenang. Oh. Krek baset bareng diantem. Oke, sebelum pertandingan dimulai, kita perkenalkan dulu. Inilah Cak Kuntet di sebelah kiri saya. Pernah menjuarai WBO tingkat internasional. Dan inilah Cak Percil, pernah menjuarai MTQ tingkat RT. Hubungane lho. Ya sepenting lah juara. Di sudut kiri, wih mendem bab ya. Oke, agak mendekat. Sebelum pertandingan dimulai, saya cek dulu. Oke, aman. Cek. Apa lagi? Bintang bocor, Pak.
Ya ampun Mas Percil, nggak boleh Mas Percil. Lah mosok mbok kei watu iki lho. Wah, gak sportif iki. Oke, belangkonnya dilepas. Musuhmu ki ono iki lho. Ronde. Ngosek Mas, engko nek wis tung lagi mulai. Ronde pertama. Musuhmu kono. Oh, ala petinju matane PC. Lah nyapu kok malah joget iki lho. Tinju iki lho. Ayo. Iya. Cak Kundet berusaha. Ya. Mas. Hop. Kowe jare tau ndelok tinju botak. Kowe nyapu kok ndasmu mbok antem dhewe iki lho. Kuwi musuhmu. Kesabapan. Ayo mulai. Iya. Cak Kundet mencoba menghadap. Iya. Cak. Iya. Cak Kundet. Ronde pertama berakhir. Mohon minum dulu. Mohon tiap pasangan minum dulu. Iya, Mas. Lah kono botol enak lah kok carek. Alah enek kuwi ngombe. Mangan ben kuat mangan kayak vitamin. Lah iki nyelilet tok lho Mas. Gedang barlen ini nyelilet tok. Ben kuat. Oke. Kita masuk ke babak ronde kedua. Cak Kundet mencoba menerobos. Iya, Cak Kundet menerobos dari atas. Iya, langsung hajar. Iya. Cak Kundet. Iya, kena lagi dan iya. Ronde kedua selesai. Iya Mas, sabar waktune. Sabar. Waktune wis enek. Oke. Sabar sik. Iya. Ronde ketiga. Iya, Cak Percil diajar. Iya, di uppercut. Iya. Dan Cak Percil. Waktu habis. Mohon duduk. Sabar, waktune wis enek dhewe. Ya. Ini adalah babak penentuan ronde keempat. Oke. Tos dulu. Ronde keempat. Apa enek lu bahasa to mbok antem to Mas? Alah rusak iki. Tinjune tidak bertanggung jawab.
memihak satu sama lain. Akan aku unggahkan ke Mahkamah Agung. Ya, itulah tadi pertandingan tinju antara Tidak bisa. Tidak bisa. Tidak bisa. Mustahil. Pengumuman. Saya tidak mau saya odor. Jangan pengumuman. Kita tunggu, inilah pemenang tinju kita pada malam hari ini. Ya, pemenangnya adalah Perce. Juvan, you Thailand, Mama. Papa. Mama. Papa. Kamu kok ndek, Papa? Mama. Gimana, Papa? Aku Ma. Ini miminya. Ma, saya temennya Cak Kundet, Ma. Kenapa? Saya juga ikut. Kamu mimi juga? aku yang ketiga. Kok kalah sih, Papa? Gegedan lho, gegedan. Wasite nakal, Ma. Sebelah pasangan wis serasi, wis ideal. Wong kowe iki ra ro lho, kowe iki ngakali kancane lho. Enek wong wedok kaya ngene. Anu ta. Mama kurang genah ya. Mama kurang genah mati kok mikir. Sini saya. Oke, maju ke depan Mbak Erni. Omongan ra genah. Agak maju, Dek. Alon-alon sing penting kelakon. Bisa. Coba kendangannya, Dek. Tutuk ketak dingtung. Namanya Erni. Tutuk ketak dingtung Erni. Tutuk ketak dingtung Erni. Manis sekali, gitu ya. Pasangannya harap Malah kire nyapone kene. Coba. Erni. Baik sekali. Erni. Baik sekali. Gitu. Coba sini. Oke. Coba. sabar ya, Beb. Agak ndek, rada ndek. Yang baik, Mama. Tadi saya kalah, sekarang jangan sampai kalah ya, Mama. Santai ya, Beb. Nanti kamu juga saya ajarin kok. Ayo, agak ndek. Oke. Woi. Erni. Sekali. Erni. Loh, coba unyer nih. Mama. Ngene lho, ngene. Mundur. Nek ngunyerne ning jero ae. Ayo, ngene. Erni, manis sekali. Erni, manis sekali. Engko lak susi penak, rada ndek. Oke. Ah, Erni. Ya. Erni, manis sekali. Loh, ya. Erni, ya. Manis sekali. Alah, Mama bagus, Mama. Alah. Jagoanku mbok dilatih to. Wah. Iki no. Loh, lah kok gandeng karo aku? Lah wis suwe to Mas karo aku iki, Mas. Masa teh? Lah dhisike karo aku lagi mbok temu. Ora tau ro. Nah, gak Lah tau iki ro. lho sing nyetir becak. Lah aku iki. Jangkrik. Kamu adalah udang di balik selimut. Ora usah meri wis duwe pasangan dhewe-dhewe. Yo aku iki sing jenenge Seran. Wah, awakmu to? Eng. Entar joli pulsa 50 teh. Ora iso, Mas. Kowe kalau karo batang. Yo iki waraono to, waraono. Sayang, Bebeb, maju dong. Tek sapa? Tek iki kuwi. Nek nang dhuwur panggung iki kabeh Umum, Mas. Paling gak itu kalau kendaraan tuh plat kuning. Siapa saja berhak menaiki. Berarti siapa saja ya? Siapa saja. Jangkrik. nyapo aku ora. Agak dikit. Ayo, tarik ke belakang. Masuk! Nek gak ngene kapan aku ngantem bose? Aku iki Udah lho, MTM. Apa? Matamu.
WTMK. Apa? Telek masuk kandang. Percil MCK. Apa? Telek. Aku lho. Contohno aku tak nyontoni mbakku. Contohno. Aku tanggung jawabmu. Kowe tanggung jawab Bisa ya? Ayo Ran. Kemarin yang saya ajari itu bisa ya? Yang melet-melet itu. Lho, Joget. Tak ajari mangan es krim. Joget lho iso melet-melet karo Mas aku. Tangannya. Hae. Gimana kita? Woi. Dedi Persilwati. Dedi Persilwati. Bisa. Maju. Kancane wis maju lho. Karo bojo ki mbok ya sing sabar to. Kancane wis lho. Ya. Ngomong ae. Ya sing sabar jenenge karo bojo ki ya sing alus. Sing halus to Mas, sing halus to Mas. Halus Pasangan. to. Ndek tak biacok cekelku tenan. Ku ning jobo keras, ning jero halus. Tung. Ayo, Iki pas sakmene iki. alah sembarang. Ora mbok masuk malo, model malo. Rada ngene, set. Yo, ndurune. Basa. Masuk. Sorry. Rada betul. Masuk. Oh, Woi. Bude, ora kidian. Bude, ora tindian. Kurang ajar. Caca kurang ajar. Wah, lah ora ngerti nesune iki ndek kenane mangan genset ya, Heng ya. Sapa iki? Lho, iki mangan jenset. Alah. Berarti ombenane solar. Ya monggo. Caca ora ngerti. Ben ditutuk-tutuk. Ben ditutuk-tutukne ora ngerti jenenge lelakone urip. Maju. Saya maju. Sing baik saya. Maju. Ayo, tembakan, coba tembakan. Saiki jogetan tembakan dicoba. Selendro, Mas. Selendro. Madhepe rono. Mulai kok gini sih. Gerak dilane, Mbak. Gerajakan Banyuwangi dan Mbak ya. Raino bengi. Sing tau sepi. Satu tembakan. Bisa kan? Oke. Kuat sayang. Kuat ya, satu ya. Bisa ya sayang. Sapa kok rumah saku? Anggete. Lah ora teko ngeyel. Ora teko ngeyel kok rumah saku. Gerajak Banyuwangi. Raino bengi. Satu tembakan, Dek. Sing tau sepi. Awas. Pinter. Masyaallah, iki cek mengarepe urung mumburine. Iki pisan, berarti sing kene kudune ping pindho. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Dua kali. Siji loro. Pintere. Iki siji tambah loro berarti telu. Telu. Nah, maju. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Awas. Siji loro telu. Hop. Ping telu wani. Ya ta? Wani. Berarti kono lak tambah sitok pira, Tet? Papat. Lanang Papat, wadon nekani ngilangaken susahe ati. Tak hitung. Siji loro telu papat. Pintere. Lak kene papat ditambahi sitok berarti pira, Dek? 5. Padang bulan nang pesisir Banyuwangi. Yuk. Siji loro
kurang pisan mau. Ayo 1 2 3. Ping 5. Wah, kaya ora mesakne. 5 tambah 5 berarti 10 padang bulan. Dia nyuwangi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pintere lho. Dal. Mandeke ngono. Nganggo bel. Bah, lagi arep tak peres mbok endek kok. Kok rumahsaku nyapa mbok peres iki lho. Wong telu ki wis luar biasa. Wah, coba Hebat. bawa sitok-sitok sing enak. Nah, Tak jajal terus kok. dites satu-satu. Kok kene. Kok kene ya. Iya. Kok kene. Kok kene? Iya kok kene. Iki jane piye to kok ndi-ndi sing ndi sing bener. Ana saka Mbak R, Kok kene. Ini. Tuh, Kang. Apa? Katiwasan. Nyapa? Sikilku kena staples. Kondi. Kene. Oh iya. Gendeng Banyuwangi sing enak sing lawas. Uga-uga kena. Terus sampean Merkasati kena, Merkasati. Coba, sedikit aja. Aku sing udang aku. Omonge kaget aku. Wis to, penak ya. Walah. Nah ya. Ya. Kayak iku mau ya. Iya. Kenakne ya. Iya. Welas iso. Hei, kok. Mama di sini. Buru Tian. Buru. Yo. Cari yo mane. Ya. Rada Tak golekne sing rada dhuwur. iki duwawa iki. Wong sopan ta kaya iki. Omongane kari yo Iki lho kedawan. Alah, ning kene ra ketok. Kowe kedawan, sikilmu kan loloren. Kari. Yo. Riko lupa ring janjine. Ayo, joget ya. Yo. Lon aku ya.
nyelulut rewo isun sing kuyang ngrasakaken kadung ketiki
Tutu
Harimau. Lebon ya ampun. Bapakne kok sampe dadi iki lho. Tak tak lebokne. Lebon iki wis angel lho ngene iki. Waduh, kleru sak teluk singa sing teko tikus. Iki to ya sing keren mosok tikus iki lho. Iya kleru. Ha iya ora apa-apa penting demit ya wis. Iya. Assalamualaikum salam jenengmu sapa sing teko ndi asalmu lan saka sapa rene sing ngongkon wis sapa jenengmu? Oh, aku gak paham. Aja dawa-dawa nek nakoni. Jenengmu lho sapa? Jo. Ya yang ngene lho Jo. Anu rene tekamu ampe nyapa jane? Loro aku, Pak. Aku loro. Aku tambah ono mataku loro rene aku pengen petok Pak. Pengen petok Pake aku, Pak. Pake sapa? Pake kuwi lho, Pak. Pake Pak Mas Purnawan, Pak. Pak Nur. Pak Nur. Pak Nur karo Purnawan, aku ditinggal. Pak. Duh jangkrik keri goblok. Iya. Singo. Lebon singo. Singa kaya kucing lho aku. Pripun? Golek sapa? Pengen ketemu sinten? Pak Nur. Pak Nur karo Mas Purnawan. Oh, karo Mas Purnawan karo Mbak Film balik, Pak. Ya. Yang penting Pak Nur munggah karo Mas Purnawan. Oh iya. Anu nun sewu Pak Nur kali Mas Purnawan kalian Mbak anu manten wedok pisan ya? Ah, Mantan wedok. Apa nyapa to kon munggah apa nyapa to? engko tak kei, Pak. Oh, dikei. Anu nun sewu Pak Pur, Pak Nur kalian. Matur nuwun lho Pak Nur. Iya. Niki sepunten lho Pak. Niki jenengan minggah mriki kalih Mas manten, Mbak manten. Monggo minggah kalih kula Pak. Nun sewu sepoton aja, sepoton. Turuk. Pak Nur sekalian Ibu, kalian Mbak Ibu. Bufi, Mas Pur. Niki mboten sekeca niki mangke mesane anu Mas Kuntet niki mangke. Sabar sih. Sabar ya. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Pak Nur kalian Ibu sing Yang, Pak. iya sik yo sik to. Kok tak uklek-uklek ndasmu. tenang sabar ya Mas ya. Pundi Pak Nur? Liwat mriki mon Pak. Dua loro ing mriki mon mriki lah nggih. Iku Pak Nur sekeluarga. Ya iki aja neko-neko jalukamu. Iya. Jalukamu sing kepenak wae. Sebab Pak Nur ki ya sayah mulai kala wingi wis acara. Sabar sih, Sabar ya. Ilmu iku lakone kanthi laku.
sampun minggah Mbah, sabar. Monggo. Monggo. Pak Nur kalian Ibu, monggo. Iki panjenengane Pak Nur sampun minggah, Mbah. Pak Nur, iki lho. Pak Nur. Nyapo. Seneng aku teko Pak Nur enggak pentas. Pak Nur aku pesen karo sampean Pak Nur. Sakwise duwe gawe aja lali Pak Nur ya. Jero kamare manten Pak Nur kayak ono AC. Lah sebabe napa, Mbah? Apa tekan ngonoan. Panas Pak Nur. Iya. Siji kuwi nomor lorone. Nomor lorone urung ning kamar mandi kayak ono sabun Pak Nur. Pejalukane. Iki jane demit apa bakul Indomaret iki. Mbak Bibi cantik. Mbak Bibi ayu. Mbak, aku Rene butuh, Mbak. Butuh napa? Butuh napa? Aku Rene numpak ojek, Mbak. Aku njaluk dhuwit, negane dhuwit beras-beras ra apa-apa, Mbak. Oh, alah demit kere kowe iki jane. Wah, iso njaluk beras ora omong ngono. Aku jalono sangute. Iya. Sang aku gak balik. Iya. Nun sewu Pak Nur. Iya, sik. Nur. Iki lho tak ngacok cengelmu tenan. Pak Nur kok Pak Nur iso Pak Nur. Ya, iki ngene, Pak Nur iki mau kan njaluk foto sik. Kowe ning kene ae, engko foto ya. Foto sik. Mau duit sik. Lho. Aku ndak iso omong. Pito ya ampun, Mbah. Aku ndak iso omong. Niki acarane foto sik kalian Pak Nur sekeluarga. Engko awakmu dikai duit. Foto terus kayak duit. Ya. Enak iki duit sik terus foto. Demit to angel to hapus-hapusane. Engko mari ngene. Anjene demit keluarga kiri lho iki asline iki rumah saku. Foto Mas Purnawan ya kelecake kene. Wis nyakel dhuwit. Kuwi kademen goblok kok rumah saku. Nek foto-foto. Nun sewu fotone niku nggih. Heng. Anu Mbah, jangan tadi mojokin, Mbah. Pak Nur mboten napa-napa niki sing anu nggih, demite benteng minggir mawon. Kene. Wis kene. Pun, radi nengah, Mbak. Radi nengah mriku. Bene lho, demit apa ya kerasan. Hei. Kowe nyapa rene? Melok foto. Jare ra gelem, jare duit sik. Demit ta melok foto. Jane ning kono nek fotokopi piye karo rumah saku. Monggo. Hitungan. Dilokne buwe. Yep, kuntet guilani. Kapok, kowe kapok. Nyapa we. Arep nyapa. Apa bapak? Tat. Arep nyapa? Pak Nur Iki lho. Ayo monggo. Foto sik. Madam mereka, ayo hitungan 1 sampai 2000 ya. Kakean, Mas. Yo! Terima kasih. Nun sewu Pak Nur, niki joget saran kula riyen nggih. Mangke Pak Nur kono bocah. Pak Nur ngene, meneng ojol tak goleki dhuwit sik. Ayo dong Pak Nur. Apa to mlebu sak apa to? Pak Nur nyogo saiki keri kok rumah saku. Wong kok rumah saku. Ning joget sik nembang sik. Pak Nur balik ojek aku Pak Nur. Oh, siap. Nggih. Iki mau mong foto Pak Nur mau ngendika wae. Jaluk lagu kuwi sayang dua. Engko sing joget wong-wong penyanyi-penyanyi sinden-sinden karo awake dhewe. Pak Nur mandap Pak Nur iki. Oh, siap. Matur nuwun. Siap. Terima kasih. Matur Mbah Nuwun. Matur nuwun Pak Nur. Mangke mawon gampil. Nggih. Matur nuwun. Jaluke sayang dua karo pamer bojo. Pak Nur, Pak. Monggo. Lah kok waras to kowe? Urung waras no. Lha urung dikeki yo. Sampai bar kuwi pokoke. Ayo, jeker. Terus. Napa kowe? Lah kok iso ngomong, aku tetelek. Kapien. Matane bencureng ae. Ora duwe, Bek. Rumah sak
Yo. All artis. All artis. Lho, aja waras no, ora oleh waras. Mas aku. Ayo, siji. Lo sih mripatmu piye lho? Siji loro telu kabeh lagune pamer bojo sih. Pamer bojo. Sayang Permintaan dari Pak iki rong keluarga. Bare awake dhewe iki engko jam 2. Jam 2 tenan, Mas. Yo, somben nek ditanggap neh. Yuk, sepotono cah, sepotono sing penak, yuk sepotono. Disepoti sing enak ciro-ciro ji. Yuk. Hae! Hae! Ayo joget, joget. Hey, hey. Luar biasa. Buena coy. Pasukan cendol dawet kita gerakan langsung hadap kiri. Hup. Urung lho yo. Los. Cendol dawet kita mulai bareng-bareng masih bersama Guyon Maton Cak Percil CS. Oke. Yo. 3 2 Jangkrik iki iso ora teko rumah saku. Iki mburi iki ngetokne awakmu. Mas aku. Ayo. 3 ngeceh kowe. Ngeceh. Nemene ora jarene. Aku diomongi Caca. Kuntat lho. Diomongi ibuke ngono. Kuntat lho. Ngono. Rumah saku ae. Yo. Apa kena wajah kuntat digantengnya apa kena wis notok kuwi ngono kuwi Sal. Yo. 3 2 1 cendol dawet cendol dawet cendol dawet dawet cendol dawet cendol dawet cendol 500 yang kegiatan siro lupa luar biasa. Hadap sana biar tahu yang di sana. Oke ya. Yang depan itu ya. Iso ora kuwi lho. Ayo, cek. Lho, nyek lambemu ngene. Nyek kancane rumah jago. Yo, cendol dawet, cendol dawet. Cendol dawet, 500 yang kegiatan siro lupa diwo tapi tuwalu rakita-kita. Hadap kiri. Siap. Hei. Hadap depan. Nonton maju. Ngiri. Pasukan cendol dawet yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Nama siapa? Dewi. Asli. Blitar. Terima kasih. Rodok Sigra. Nama siapa? Nela Karisma. Alah. Ngomong Nela Sekupi ya Nela Karisma. Nama siapa? Erni. Asli. Pinggir kali. Repot mantu Mbah Marijan. Arek kamu sinten, Dek? Nama siapa? Dedi. Istrinya siapa? Tak percel. Nah, iki adikku iki. Irunge padha mekroke Mbak Dan. Hah, sesuk mulih jarene. Rumah saku. Nama siapa? Tia. Asli. Banyuwangi. Weh, kapan tanggal piro mulih? Tanggal 11. Oh iya, terima kasih. Balik rene nah ora? Ya iyalah. Oh iya. Nama siapa? Dewi. Wis dibojo. Dereng. Lah. Lah balik. Kok iso dereng lho.
Bojone kantil ngalung ngidul dereng. Wis iso-iso kendhat bocah. Asli dari mana? Poluan. Ya, ngene ngonoan gitu. Wong edan. Ora mas aku. Nama siapa? Punjul. Asli. Blitar, Mas. Mikmu sombong enek nih terus karo. Bocah. Nama Dek. Ida. Oh iya. Aku kaget, masa aku mendang telepone kaget. Asli dari mana, Dek? Yo. Nama siapa? Ada, Pak. Kuwi marang tuaku. Goblok. Nama asli? Nggih, Pak. Asli? Nggih. Aslimu lo goblok. Lah ya asli itu Hengki, Pak. Loh. Nama kamu siapa? Hengki. Asli? Ya asli. Tempat meninggalmu lo goblok aku. Asli dari mana gitu loh.
Bapak Ibu, para kadang sedaya kanthi pamungkase tembang Kota Malang pancen rame ateges pepanggihan kita sesarengan kalian campur sari Guyon Waton Cak Percil sampun paripurna. Wiwitan inggo pungkasan mbok bilih wonten kathahing kekirangan lan kalepatan kula sakadang nyuwun sih gunging pangapunten. Ing busana minangka panutup atur kula aturaken sugeng dalu sugeng pepisan ngantos pinanggih malih ing sanes wedal. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.